Basa Jawa. Pripun kabare? Sehat, Bu. Mugi-mugi lare-lare wonten ing griya tansah sehat, tansah semangat lan grengseng anggenipun ngang sukawruh. Nak, pinter sangat. Wonten ing patemon menika serangan kalian Bu Ganeswara. Monggo gladi. Sinau. Dongeng Eva. Dongeng. Dongeng kuwi kasus sastran lawas. Ceritane wiwit jaman kuno kuwi wis ana kat simbah-simbah biyen lan diturunake turun temurun. Nah, cerita ing dongeng kuwi ora nyotot dumati ngapusi. Dongeng bisa kaperang dadi papat. Apa wae? Fabel. Fabel kuwi dongeng nyeritake kewan. Dadi peragane poro kewan-kewan. Tulodone dongeng kancil. Legenda. Legenda iku dongeng kang gegandengan karo dumadine sawijining panggonan. Tulodone legenda rawa pening. Mite utawa mitos yaiku dongeng sing ngenani babakan lelembut alam goib. Tuladane dongeng Dewi Lanjar, dongeng Nyai Roro Kidul. Banjur ono epos utawa wiracarita yaiku nyeritake kepahlawananing manungso lan ngemot bebakal sejarah. Tuladane dongeng Aji Soko, dongeng Damar Wulan. Ipun simak dongengi pun nge semangat awi. Dongeng Pak Tani lan Kancil. Ing sawijining desa kang subur lan makmur, para warga padha nandur pari, jagung lan timun. Nanging sawijining dina tanduran sawah padha rusak. Pak Tani banjur gawe wong-wongan ning sawah kang diwenehi pulut supaya bisa kraket. Liya dina kewan kancil mara meneh ning sawah mangan timun karo nyedak wong-wongan sawah. Dumadaan sikile kancil kraket lan ra bisa ucul saka wong-wongan iki. Kancil ora ngerti nalika Pak Tani teko. Pak Tani ngerti yen sing rusak tandurane yaiku kancil. Kancil banjur dicekel arep digawa mule dening Pak Tani. Nanging kancil njaluk ngapura lan ora bakal nyolong tanduran meneh. Pak Tani menehi pangapura. Banjur menehi gawean kancil supaya njogo timun. Pak Tani janji sesuk yen wis panen kancil bakal diwenehi. Nalika panen kancil
diwenai timun dening Pak Tani. Atine Kancil bunga banget. Nah, lare-lare, niki wau sampun dongengipun Pak Tani lan Kancil. Sakniki digateke nggih, mangke ditirokke. Desa kang subur makmur. Para warga padha nandur pari, jagung lan timun. Tanduran ing sawah padha rusak. Pak Tani gawe wong-wongan ning sawah. Pak Tani ngerti yen Kancil sing nyolong tandurane. Kancil njaluk ngapura lan ra bakal nyolong. Kancil njogo tanduran. Kancil bunga diwenehi timun. Nah, saiki bugane paring pitakon kang ana gayutane utawa kaitane marang dongeng sing diceritake Bu Ganes niki wau nggih. Sakniki gateke tulodone. Contone kepiye kahanane desane Pak Tani? Kahanane desane Pak Tani subur lan makmur. Sakniki tugase digarap kaya tulodone niki wau nggih. Siji, apa irah-irahane dongeng ing dhuwur mau? Loro, tandurane sapa sing dirusak? Telu, sapa ya sing nyolong timune Pak Tani? Papat, kepiye janjine Kancil marang Pak Tani? 5. Kepiye janjine Pak Tani marang Kancil? Tugas digarap nggih, lajeng ditumpuk, dikirim, dikumpulke wontening guru basa Jawa kiambak-kiambak. Ngaten nggih. Mugi-mugi sampun jelas materi dongeng kewan dinten menika. Teneng basa Jawa pasinaon candhaipun. Mugi rahayu ingkang tansah sami pinanggih. Salam budaya, lestari budayaku.